Gara-gara Gajaya Kusuma. Modal saking sasana busana utawi para karma tarung rasuk busana amparan juripan kagem busana cendra saking mandrawa kadhe manuk utul kanembake rawa ingkang bebasan kuning kumpul padha kuning wedine kang putih kumpul padha putih. Ae, as. Yanite trogongan dhewe elo-elo pancak maris saking abya busana taping para ubeng kang angka tiga rupa mas gudik ronggo jaya kusuma.
Dia pancak harus lumak sorohan itu terobongan dia sarang beli mes gedini cuma kagro sesungar kan dia lindu para gunci marah cundu manik para gunkan babi surat buat dini gedik rokok jonyo kusumo saking sakare kadhampuh pancara wangi menika gambaraken para prajurit ingkang tetes tunggalan mustikan pandhasane teh Prabu ngagem atepi giri patet banyu putri Kasulistyawarti ingkang jejuluk Dewi Saba Langit Kadipaten Ponorogo arasa tumuju ning kadipaten kethir sampun agraken kusumaning ayu Dewi Saba Langit para piyak-piyak patang meja kaing para dewa udhe katon bagus tenaga saking busana nira padha kadya raden bagus permandi sayuk saiko para yu
saking para abya bala ingkang sami makempal sajroning alun-alun rasa pepunjo menaikkan bupaten kedir nyoto prajurit saking Prabu Klono Sewat Donorojo saking kadipaten Ponorogo Sakti Mandra Gunung Kang Ratandas Bapak Palu Pade si Sate Garibu Ya wolak pola gandeng asti kaya Gusti Sinuwun ora tek para segara Prabu celeng sregi amit amit kasang kalimatan dip cungkude saking gerugur nyampe kekayonan suarane adya jemretot kadya jemretot wonten sakandhapipun kekayonan otak pira aranmu ingkang mandhap wonten sagruping wana Kasaru Pratanyo Jelek Jembel Jelek Sregi ayot-ayotan gadya pusana mangambar ambar ora kuku sing dupa kangkep malu ka beban tororo jeget yatuh besino karepo kuntapeng para prajurit kang badhe rasa tumujun kadipaten kediri
kabegal dening lampahe Prabu Celeng Srenggi saha Prabu Celeng Gembil. Kados pun tibabanipun para taruna muda mlewasana, para tatama lumaksana magita-gita bare. Beak siap. Siaga. Yeah.
sos hae oh ya hae sos sos Thank you.
jos. Thank you.
Nagajaya Kusuma. Ingkang nama pecah jroning wana. Wana kang ngrabir boyo pakewa sak omah dadi goro akhiri dirasa. Tetaping marajurit kang kabeh galapai Prabu Kala Sregi. Halo. Semua
agama agame ati thank you.
tanding lan urubi support kalian PCP Audio Production. Thank you.
ora bisa dipisano. Raga Jaya Kusuma, masuk masuk masuk. PCP Audi. Selamat selamat ya nak. Aku ya wis lali ya. Surup Suryo, aku iling do janji den semono. Nalikane lugu sanding ora lali tansah tak eling-eling. Aku tansah tresno sing tak jaluk kuwi aja sujudno. Janjimu sing tak ugemi sing tak anti bisa urip nyawi. Besok yen wis kelakon idamanku urip ora sengsara. Hanya nyuwun marang Gusti kita belno kekayuanku iki. Katonono moto katresnanku ora ketho dipisahno. Kaya ora bisa lali sing tak ati janji pusing sejati. Raga Jaya Kusuma, wes tak cepok
kapan aku bisa lila mergo sliramu mong mantan bojoku sing tak rasa abot atiku yen sliramu ra ono sanding mergane jero ati iki. Nanging nyapa piyen
kowe tak senangi nyenangi sliramu gawe loro atiku ketune nyapa piye ketemu jare kowe wis kukir jenengku mbok patrine jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnamu siji yo aku nek opo saiki citra kabeh omongmu kuwiku sopo wongi sing ra bakal tatu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayangmu setia seumur uripku neng opo saiki nitiko neng arep motoku wikendik wong liyo go iki orang getis majapatu mergo rasa perie nek jero dadaku kulone manis isih manis madu sembok iris hatiku ora perpisahan sing dadi ketuning ati nanging nyapa piye kowe tak senengi istirahatmu gawe loro atiku getune nyapa piye ketemu jare kowe wis kukir jenengku
rogo iki ora getis najan tatu mergo rasa periye ning jero atiku kula nikmatis amung manis madu mergane sepo iris atiku ora perpisahan sing dadi ketune ati nanging nyapa biyen kowe tak senengi nyeneng istirahatmu gawe lara atiku ketune nyapa biyen ketemu. Sampur dumamah meja angka 5 Mbakyu Ramon.
apa pratondo tiku kantil atimu do Gusti tulungono aku moga dat